Mit. Si Mit. Woo. Ngopo sih? Parah kue, ya ini menetangi. Ayo kita ngarit. Anu mah begini bar begadang delok film Canom Production lho nang YouTube. Untuk banget dadine aku. Padahal lucu. Walah kuwi. Yang aku langsung tak subscribe. Aku lah fan banget sampai sing jenenge jelek lho. Ngerti kan kowe? Iyalah masuk openess cimit kae. Aktornya pinter banget, syutingnya ganteng meh. Aku fan banget ngisuk foto bareng lah deh. Ya wis, ayo kita ngarit. Kondisi yo senjatane dhisik. Ya. Yo. Wih, gue ngerti yo. Kok iso lho, cah wedok gur mlaku kediri pokoke. Ya, parah bro. Parah banget. Wih, reti kanu jeto. Untune kan lho numpuk e wae. Untune kan barongan. Ya kan barongan lo. Mau kira-kira tembake bose kondo. Kok iso yo? Tekan pendek. Gur apa kolor nang tali ini. Yo. Woi, cangkem ayo jeblaukan. Oh, kayak nang dhuwur. Kayak kukang. Opo kok lele? Dhuwur kok. Jon. Oh, raimu wis nurut. Aja melung-melung, kene iki angker. Angker. Kayak wong biyen wae kowe lek. Iya ngono kok. Saiki wis jaman no. Gaule kok. Oh, domi ya ndongotan kapok kowe. Alah ora wedi, nek ndongol tak sunati. Tak sunat ping 7, ae padas. Ora percaya. Apa pakai? Soalnya lho ora medeni dhewe. Ora ngerti ben-bene dhewe. Ben jadlai biyen anu desane ben iki. Modesmu wis mana urung? Dina wingi sih mana terakhir loro sih dene raine mirip kowe. Ya ora ngono lah. Kok perasaanku ora penak yo? Nah ora penak ya pijet lah. Nanan iki yo bolong ngarit pisan lah. Nang guriane lho. Terus kowe wedi ngono. Selanjut ngarit wae lah. Ngake kok. Kemlalete yo panek reti asine wedi we. Kowe ngopo mlayu nang mburiku? Hah? Melayu. Wah. Satu wae nakut mau nang kene kok iso. Kok timbang juga lho. Lah, terus apa? Wes, tak pikir. Ngarit. WK mau sopo ling ngomong ora wedi karo aku. Wis ngomong apa? Duduk lah. Wis apa? Temuan kowe ngentut. Untumu. Sing ngomong aku. Apa? Katrimo. Lut. Ngopo kowe mlayu?
Jangkrik. Tanduku dijiko. Kuwi gopo kuwi? Heh. Rek, kuwi gopo kuwi? Apa? Kok dibelaki nang aku sih? Tok mas temen, nggak kena gue yang mau cukup lambi gue kok. Tontal kena aku. Balik iki kono. Ada aku. Lah, batiri lu. Mau aku salah njukuk iki kok. Engko nek ora oleh suket seneni bapakku. Yo ayo sih. Tapi kowe ngarep. Yo. Waduh, ngomongkan gaman iki aku kan dijikune cah kae. Delokne wae nek ketemu aku. Wika. Ngomongnya itu kan temen. Waduh ngopo sih mlayu-mlayu? Bocah cilik wae playon. Bocah cilik piye? Nang kono nek pacange kok. Lah yo nek saut malah kok apa mau rene lambi poconge saut bareng tandi. Mangkane diomongi aja ngece. Diomong sing bener padha ngece ra ngandel. Kawus bisa gitu. Kowe sih mau ngeyel. Diomongi lilik ngeyel mah pocong arep sunati ping 7 segala. Ini lah. Aku ya kowe barang lah mau ngomong matian sepandes. Wis serang padha ribut. Bali wae kono wis sore. Yo, biar balik. Wah, susun nak. Nah orang pena yo pijet. Lah kok males temen lah, kok mau narik das poconge iso. Kok guyu. Langsung. Udah sih. Kok tahu ngene tane. Kowe sih mau sih. Ngomong ngeyel. Malah sunat ping 7. Terus kamerane. Bilang. Yuk. Kowe sing ngeyel mau. Gemoe Pak Dene mah. Bali wae kono wis sore.